Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora duwe kuku karo udat-udat ora. Malah justru tak kethok iku kene anjen. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong. Nek omong sak penake dhewe lho Mas aku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lokananta nggih ngestoke dawuh, Pak. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak dopak sisan ora. Sabar lurung, anake Semar karo awake dhewe ra ana sing seneng, mesti ngrampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe rek. Sebabe apa wae? Aku suwita ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo mbilung ki dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adhiku lanang. Mergo bapakmu kuwi ra adhiku. Mula aku sowan ning Karangkadempel. Wah, ya syukur, Pak. Ya saora-orane nek kowe ngaku adhi karo bapak kuwi ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane kok ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar kuwi kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karangkadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karangkadempel. Pokoke nggonamu apa? Iya. Oh ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggali kawula masyarakat sak Karangkadempel. Ning iki pancen aku duwe niat kresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manikmaya. Lah terus wigatine? Nyilik ngampil gamelan Lokananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar
kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing mar piye Kang Togog ora ya ora pangling karo watake Manikmaya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manikmaya lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong engko mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manikmaya merga Manikmaya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika sabar nek Pak Dene kok Torong nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho Pak Bathara Guru nggih Bathara Guru sinten sing kapitunan sinten sing ajeng cilaka lah kok dadi gumregah pikirku nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo mbilung reksanen aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anak ya entuk gawean madang urung Pak De ya urung ya wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung yaene kok nganti urung madang Pak De mulung madang urung belum baru cemilan ayo do madang yo apa ana apa kowe padake wong tipis segane cething lawi lemari kana Paranono Caiduan ora ana apa-apa kok aku muni piye segane ceting lawi lemari nek tedas letaken setan yo karo Pak Dene kok kaya ngono ya ora Pak De aku sayang karo kowe kok Pak De wah sake mendosol undangan kok biru kuwi ana sing abang barang kuwi nek kene 100 Pak De lho ora tenan to madang ora madang 100 ngombe tok 50 kok larang men Karang Kadempel padake nggonamu apa-apa wis maju apa-apa larang gotut piye apa gotut ora iso ngarani wis yo rasa koyan gurung tak derekke Pak De gratis aku ki anak sing ngabekti karo wong tua kok tak derekke gratis saya bagaimana mangan lemah sakarmu yo aja bilung ki yo kancaku yo gratis kabeh iki ming guyon ora sembro ora kok tenanan tak sugata sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan yo ora usah kuwatir mengko tak anu kancani rek ya
saestu nama sidam sekaring bawana langgeng Petro wonten dawuh Bukulun. Aja kaget ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita duk nalika kita manjing ana ing Kawah Candra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kaliyan Bukulun Sanghyang Bathara Menang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Mbaya ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem ulun ingkang miturungi kelawan jeneng kita saka Kawah Candra Dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bukulun. Dene Paduka Hyang Adi Bukulun Sanghyang Bathara Menang sampun ngentasaken kula saking pasiksan Kawah Candra Dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya ora. Hah? Ora dadi ngopo dadi mboya dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ayo. Bukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Aktonyo muntir ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa tak rungokke kata omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi? Lho. Bukulun, Bukulun karang kuwolak-walik. Anane kita lawan Petro ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing Ngundarandir Bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Lho Truk adina iwine. Kuwi ditandur nang dasmu iki to. Truk iki kayangan cangkeme sing apik lho, Truk. Ah soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik kuwi? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau terus. Heeh. Grung-grung. Ngerti metu, pecungul. Piring. Heeh. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan Ngundarandir Bawana kuwi kebak walat. Apa kita kepengin wuta? Ampun. Punapi? Bukulun. Kula namung mboten sengaja Bukulun. Iya Bagong Petro wonten dawuh Bukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Platrae kathok. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kulawarga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Bukulun Sanghyang Bathara Menang. Merga ulun Darbi Wahyu. Bu. Wahyu Bukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh, Satpol PP Truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa ana kawan Petruk? Merga ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi Pamong Sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Ngrungokke rawe. Aku jaluke Wahyu to. Bagong yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso Utama. Niku kekuatane menapa, Lun? Yen kita nampa Wahyu Nelongso Utama sakjroning saksuwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso Utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro, mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu kula tangel ampun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kalih Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki pono kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton
lir kincang ing risang mawe gandrung menawi kula mengaten kula namung kantun derek pukulun monggo latri maringaken mara gagi tampanana Punakawan Petro dewa-dewa sukana wis manjing ngene nganggo kita Punakawan. Ora Gong. Ora. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, wis iki wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora gleleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula lajeng Setro gledekane liwatne. Heeh. Kok wirawir iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita Punakawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun Punakawan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung sigra megeng napas Punakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Lurah Petruk sawana Lurah Bagong satring madu karo miwah satring Jodipati dadi kaget kadrokasan Lurah Petruk kantong bolong wae. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik kita wis saling wujud Punakawan. Kula wujud menapa ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Punakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur Gong, ngadeg Gong. Ane kleru. Sudu ya. Arjuna wonten maring dawuh pukulun
yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten paring adhem. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula kunjuk ulun. Wah, durung. Ngampet tambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngerem ajeg. Werkudara. Aku nyebutnya piye to? Kakek wenang. Kakek nenek, kakek wenang. Kakek wenang. Ora Jawa. Wah, iso jeblok wetenge to. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Rarja saprapta kita Werkudara. Sapi ayuane kawidadan nderik sapi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono kong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae. Kita ulun ngutus mekaten Bu Ulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti kakekku ora budal numpao. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep pengen dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah ngrekoso. Budala marang kayangan Suralaya. Wah. Jlamprong. Jlamprong kok jlamprong. Jlamprong. Ulun dawuh Kakang Mas. Bidhawi budal nang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki piye? Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitra mekaten Ulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budala kapokna Bathara Guru nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawugong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu mergo pegaweanku ora baeng-baeng. Adu arep karo Ulun Sang Hyang Bathara Guru kakek ora. Iya, ulun pangestone kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk botos. Brahma Kumbal. Jalu pamit kakek belang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, eling suarane sing gedhe. Ojo nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik.
Lek wis rampung-rampungan. Biasane balik cilik. Aku njaluk pamit. Rasido. Mudar ora. Asem cemplung ya. Kadinetraning angga rapuh rengkani kara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca pepetoking ayamana guru aku sing teka Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng Kakang Ismaya ya wonten menapa Kakang dene jeng ngandika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan nanjihke karo anak-anakku sakarone atmajanipun Kakang Semar ya sinten Kakang lha kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petruk karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi. Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten.
kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candradimukha. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sakmangke sampun mapan wonten ing kawah Candradimukha. Weh, lah kok iso piye kuwi? Oh. Suram tiwangkara kingelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani Petruk Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa aku kelangan karo anakku sakarone Petruk Bagong. Matimu ora mati siya le. Kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggonmu wong kepengin nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Kowe nang ndi le anakku Petruk karo Bagong? Astuna Sidam Skaring Bawana Langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggihan mekaten wulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Werkudara padha raja sakrapta kita Werkudara padha raja sakrapta kita kakekku aku aturake basamu atur iya Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana tak gegem tak unyet-unyet apa ta wigatine jeneng kita sowan Ngabyantara Bul tembang ngrawat-rawat bin Tombok Bakul sinambi wura Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panging garing-garing penggalih para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika Panakawan kula Petruk kaliyan Bagong nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel bukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh Panakawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi ya Bathara Guru kakekku mulake waksulana pitakon Petruk karo Bagong iki Lepancen Bathara Guru iso menehi keterangan liwat surat keterangan sing ditandhatani karo Pak Dukuh
aku ora trimake. Arjuna wonten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Bukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan. Wah. Ojo antun bisa apa kuwi jenenge? Ojo antun bisa nyucuk. Ngucap Kang Ngucap. Datar aku liwat bakal marsal ora dadi bayo. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kupinge dipresake. Ora krungu omongane tik. Arjuna wonten maring adhawuh, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Si Werkudara. Bareng paduka pukulun. Kita ulun Jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungake ning Kawah Candradimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Ora ono babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicepluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilanana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku arep ngasur. Ngamuk. Aku arep ngasur nek kampung nek kayangan. Wah, udet-udet. Kuku Pancaraka bodhat dhewe Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani lan panjenengan ulun, kita malah keluputan Ora perdilu. Kakang Mas. Kula suwun panjenengan kendelke mawon. Pangandika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, Kakek. Aku serano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakna Janaka lan Werkudara. Janaka Wonten dawuh. iki apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Berarti aku dilindungi Cestri Amin. Dewano legane kaniku Mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara.
Merga dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau ngomong apa? Tiyang boten lepat. Waduh, kuwi wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumono musik ora panik aku kejaba mung tumpuane sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kula boten saged nyernaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru binangun pukulun. Kutira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat iki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep kok diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Demuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe deswa ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong kuwi anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok.
Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmek gawe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik. Kakang Semar ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringono ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke, ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokana to? Kang kademel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk diasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padhaku. Mula omong aku sak karepku. Inggih kula mboten menapa-menapa Kang. Ha arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Kula lara tenan iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo darah-darahku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep, stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk ning kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Wis. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi niki? Mengko rak tekan kene.
Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ra udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan Mbelani Petruk lawan Bagong. Ngris cemplungaken kacondring kono semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikan. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih, ngestakaken dawuh ya Kakang Semar. Ndara Werkudara salin. Wow, jempolmu locot ora. Gawe Werkudara glelenge ora jamak. Ora tak ajar dhewe-dhewe. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora duwe kuku karo udat-udat ora. Malah justru tak ketok iku kene andeng. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong. Nek ngomong sak penake dhewe lho Mas aku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Wulun. Lah Werkudara. Wah. Kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh marane. Ini kan gelarang. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe. Kula apa kulun? Oh, Mastu nama sidhap. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk lawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar. Piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Matur nuwun manipaya.
tresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitrane ngasta ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa ngono to nggih lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel ana papan bawira akeh para kawula nyeng padha mapan ana ing kono pancen iku papan wisata kagem ing gareng-gareng penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun ladal wah yen ngono pancen bener apa sing dikehendak Semar wah Werkudara kok ora nganggo sing gembleng ya Gong kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta wah wis lumayan lah terus saiki piye kula mang sekseni niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula mbangun inggih menika Sindu Kusuma edukasi edupak nek mboten kula nek mboten nonton sing ngisor lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula nek mboten waras nggih ngawur-awuran iya Kakang Semar nggih mugi-mugi lestari widodо nir ing sambikala Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun amin Pak amin Pak